رب صل عليه وسلم يا رب بلغه الوسيلة يا رب أوصاه بالفضيلة يا رب وارضى عن الصحابة يا رب وارضى عن السلالة يا رب وارضى عن المشايخ يا رب وارحم والدينا يا رب وارحمنا جميعا يا رب وارحم كل مسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب واغفر لكل مذنب يا رب لا تفرجنا يا رب يا سامع دعانا يا رب بلغنا نزور يا رب توشانا بنور يا رب حفظنا وأمنا يا رب واسكننا جنانك يا رب أجرنا من عذابك اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب وارزقنا الشهادة يا رب حفظنا بالسعادة يا رب واصلح كل مسلم يا رب واغفر كل مودي يا رب نختم بالمشافى يا رب صل عليه وسلم يا رب نختم بالمشافى يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشأن ودرجي أنفتى يا جيرة العالم وإلى الجود والكرم نحن جيران بذا الحرم حرم الإحسان والحسن نحن من قوم به سكنوا وبه من خوفهم أمنوا وبآية القرآن أنو فتعي بنا أخوان نعرف البتا ريفنا وصفا والبيت يلافنا ولنا المعنى واخلف منا قال من هذا وكن وكني ولنا خير الأنبي أبو علي المرتضى حسن وإلى صيرنا ناسبون اهتدانا فيه من داخلي كإمام بعده خلقوا منه سادات من عرفوا وبهذا الوصف قصصوا من قديم الدار والزمان مثل سيد عابدنا علي وابنه الفقير والي والإمام الصادق الحفيظ وعلي ذي الأولى يقيني وهم القوم الذين عبدوا بفضل الله فسائدوا ولغير الله مقاصدوا ومع القرآن بقران أهل بيت المصطفى تهري وأمان الأرض فذكري تبديه بالأنجم سوري مثل ما قد جاء في السنن وتفيد للنجاة إذا ابتغي سبحان كل آداء قد فيها لا تكون كذا الله وسعيني ربي فأنقنا ببركاتهم ودنا الحسنى بحرماتهم وأمرنا في طريقاتهم ومؤاخذتهم من الفتن
الإحسان والترجي الخطايا جيرة الأقلام يا أويل الجود والكرم الخطايا جيرة الأقلام يا أويل الجود والكرم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. الحديث الثاني عن عطاء بن يسار عن كعب الأحبار قال علمني أبي التوراة إلا سفرا واحدا كان يهتمه ويدخله الصندوق فلما مات أبي فتحته فإذا فيه نبي يخرج آخر الزمان مولده بمكة وهجرته بالمدينة وسلطانه بالشام يكس سعره ويتزر على وسده يكون خير الأنبياء وأمته خير الأمم يكبرون الله تعالى على كل شرف يصفون في الصلاة كصفوفهم في الكتاب قلوبهم مصائفهم يحمدون الله تعالى على كل سدة ورخاء ثلث يدخلون الجنة بغير حساب وثلث يأتون بذنوبهم وخطاياهم فيغفر لهم وثلث يأتون بذنوب وخطايا عظام فيقول الله تعالى للملائكة اذهبوا فزنوهم فيقولون يا ربنا وجدناهم أسرفوا على أنفسهم ووجدنا أعمالهم من الذنوب كأمثال الجبال غير أنهم يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقول الحق عزتي وجلالي لا جعلت من أخلص لي بالشهادة كمن كذب بي أدخلوهم الجنة برحمتي اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mungkin nak dugi mahalul qiyam nggih mahalul qiyam mungkin kula maknani sekedhap ya napa sing kangge nazuman napa mahalul qiyam nggih lagune biasa mawon standar. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadits tsani te hadis sing kedua iku an Atok bin Yasar sangi Atok bin Yasar niku tiyang Yahudi. Atok bin Yasar tiyang napa Yahudi. Sederenge Yahudi maksudnya an Ka'bil Ahbar sangka Ka'bil Ahbar maksudnya sing rawine niku rawi sangka wong Yahudi. Dadi Atok nggih tabiin biasa tapi rawi saking tiyang napa Yahudi jenenge Ka'bil Ahbar. Kala dawuh sapa Ka'bil Ahbar. Kalau kalian malah Atok niku tabiin biasa, tapi rawi ini rawi sangko Yahudi, berarti rawil Yahud, rawi minal Yahud. Ka'bul Akbar tiyang Yahudi, kenangane ngeten. Alama mulang ni ingsun sapa abi bapak ingsun At-Taurat ing Taurat. Aku iku diulang bapakku Taurat. Ila sifron kecuali sak lemper wahid dan kang siji. Jadi semua Taurat diajarkan ke saya kecuali satu halaman. Sing satu halaman tadi karena ana sapa abi yakhtimuhu iku ngunci sapa abihu ing sifron wahidan. Wa idkhilu lan nglebokno sapa abihu ing sifron wahidan asunduka ing peti. Jadi semua Taurat 1 sampai A sampai Z diajarkan saya kecuali satu napa halaman itu dikemas khusus, yakhtim itu dikemas khusus, disegel khusus, kemudian dimasukkan apa peti. Tentu jenenge anak mboten wani macam-macam. Falam mamata mong semangsane mati sapa abi bapak ingsun. Fatah tu mongko buka ingsun hu ing sifron wahidan utawa hu ing sunduk sing fihi sifrun wahid. Faidan mongko nali ngono. Dadi nak maca meskipun maca niku macane tetep faidan. Mergo idza fujaiyah napa? Idan fujaiyah. Dados nak maca sitok-sitok faidan mongko nalikane fathu sunduk. Fihi tetep ing dalam sunduk utawa fi sifrin wahid dalam lampiran satu tadi nabi nute ana keterangan nabi yakhruju kang bakal metu sapa nabi akhir zaman ing akhir zaman. Ya, satu halaman yang enggak diajarkan itu ternyata di situ tertera bahwa akan ada nabi yakhruju akhir zaman. Seorang lagi ya. Jadi itu
riwayat dari orang Yahudi. Namanya Ka'bil Ahbar. Berarti Atok bin Yasar rawil Yahud, rawin minal Yahud. Wa mauliduhu ta lahir Nabi di Makkah, ana ing Makkah. Wa hijratuhu tawi hijrah Nabi bil Madinah, ana ing Madinah. Tapi wa sultanuhu ta kerajaane Nabi, kerajaane Islam iku bisa miklan Syam. Wa sultanuhu ta pusat sentral kotane Nabi utawa kotane Islam iku bisa mi ana ing Syam. Bakal ini sampean manane anut kula. Wa sultanuhu ta sentral kotane Nabi utawa Islam, tapi sing bener wae jane Islam iku bisa mi ana ing Syam. Ya kusu nyendak sapa Nabi syarahu ing rambuté Nabi. Dadi Nabi mboten ate gondrong banget mboten ate wong iso paham. Ora ana hadis Nabi gondrong ya kusu syarah dari rambutnya napa dipotong tapi ora gundul tapi ya mboten gondrong. Wa tazirulan ittizar sarungan sapa Nabi ala wasati ing atase sisi tengah Nabi. Iki kate sarungan-sarungan teng Jawa. Yang dipakai ikat itu garis tengah, yang dipakai ikat itu garis tengah, entah itu sarung, entah celana, pokoknya itu garis tengah. Yakunu ana sapa nabi khairul anbiya iku api-api nabi wa ummatul lan ana sapa umat nabi khairul umam api-api umat. Sifate menayu kabiruna padha maca takbir sapa umatun nabi Allah taala wa taala ala kulli syaraf ing atase saben-saben tanah sing dhuwur utawa sifat-sifat sing dhuwur. Ya sufuna padha baris sapa umatun nabi fi shalat ing dalam salat kasufu fihim kaya baris wong akeh fil kital ing dalam perang. Nakulu burum. Terus niki insyaallah kula baca 5 qodiyah, sesuk 5 qodiyah terus malam Kamis niku khatam. Malam Kamis niku khatam. Kulo buhum utawi atine umatun nabi iku masahifuhum iku minangka Qur'ane mushafe umat. Yahmaduna muji sapa umat Allah ing Allah taala la kulli syaddatin ing atase masa-masa sulit warakhain lan masa-masa senang. Di kalau terang nama lagi terus atau niku rawil Yahud. Tapi beliau sendiri tidak Yahudi. Atau itu tentu tidak itu, tapi rawil Yahud. Rawin minal Yahud. Tapi dalam konteks ini beliau melibatkan dari Ka'bil Ahbar. Di niku rungokno tenang. Kula nu sering diceritani Mbah Mun. Terus Ka'bil Ahbar. Niku akhire iman niku fi khilafati Umar. Eling-eling imane Ka'bil Ahbar niku fi khilafati Umar. Mergo Ka'bul Ahbar wong Yahudi sing pinter. Jadi dia menangi Kanjeng Nabi. Menangi banget be Kanjeng Nabi, tapi ada kriteria satu yang belum terpenuhi. Ini ku Nabi pun lahir teng Mekah, pun hijrah teng Madinah. Tapi zaman itu Syam itu belum tersentuh oleh Islam. Syam atau Syria itu belum tersentuh oleh Islam. Padahal di antara kriterianya itu wasultanuhu di Syam. Nanti pusat pemerintahan Islam itu di Syam. Singkat cerita, Syam itu di situ ada Palestina, ada Masjid Aqsa, ada Bethlehem, ada banyak lah. Sehingga Ka'bul Ahbar sing nate ngaji bapake, semuanya diajarkan kecuali satu lemper itu. Keterangan pokoknya apa? Nabi itu lahir di Mekah, hijrah di Madinah, dan sentral Islam itu nanti di Syam. Nah dulu orang sholat kok sampean jamaah ini orang. Sehingga definisi ini benar-benar definisi yang definitif, artinya nak sholat itu baris. Kita tahu misalnya orang Nasrani kalau sholat itu gak baris, hanya kalau ke misa itu tidak baris, delumbuh-lumbuh, dikhutbahi. Kangkang kan orang nak sholat itu baris. Itu penting sekali, artinya penting ketika nyatanya orang Islam kalau sholat berbaris itu penting betul. Terus kedua di antara sifatnya, Taurat itu dibukukan dan tidak ada yang hafal. Injil dibukukan tapi tidak ada yang hafal. Tapi umatnya Nabi banyak yang hafal Quran. Disebut qulubuhum masahifuhum. Jadi umat Islam tidak hanya punya Quran yang dibukukan, yaitu berupa mushaf atau Quran cetakan, tapi mereka itu juga hafal. Makanya disebut apa? Qulubuhum masahifuhum. Hati mereka adalah mushaf. Terus Ahmaduna wa ta'ala ala kulli syaddati wa rakha. Ketika masa-masa sulit yang muji Allah, masa-masa senang yang muji Allah. Sale pas melarat tak kok iki kan kabare alhamdulillah melarat. Lah kok tenang alhamdulillah wis biasa. Jadi wa ala kulli syiddatin, masa sulit ya muji Allah, masa senang nggih muji Allah. Nah, Ka'bul Ahbar yang belum ketemu itu satu, yaitu sentral Islam, pusat pemerintahan Islam di Syam. Dan itu terjadi era Umar radhiyallahu anhu. Makanya dia Islam
ketika era Umar, karena di era Umar lah sudah terjadi wa sultanuhu bisa. Makanya tadi sama nani wa sultanuhu te pusat pemerintahan Islam. Karena di bab ini itu Nabi mboten menangi. Napa Nabi mboten menangi, tapi Nabi pun dawuh bolak-balik ketika perang Khandaq, saulang lagi ketika perang Khandaq, ketika Nabi mecah batu, kata Nabi tadi sinar dari batu ini sampai Syam. Bisa kamu bayangkan kan Madinah, Nabi bisa melihat Syam, padahal penerbangan 2 jam. Itu ya kasaf ya. Nabi bisa melihat Syam, padahal dari jarak penerbangan berapa? 2 jam. 2 jam itu kalau sini sudah sampai Aceh. Ya sini minimal Aceh Medan lah, sini Medan. Terus kata Nabi, suatu saat kamu akan memerintah di Syam. Wes walhasil era Umar, pusat sentral Islam itu di Syam. Berarti kriterianya terpenuhi. Maulidu bi Makkah, wa hijratuhu bil Madinah, wa sultanuhu bis Syam. Akhirnya Ka'bul Akbar ini yang jadi referensi Umar, ya. Jadi referensi Umar. Jadi setiap Umar tanya tentang riwayatul Yahud, itu mesti tanya Ka'bul Akbar. Cara berpikir orang Yahudi tentang Muhammad itu tanya. Nah, termasuk tanya alladzina atainahumul kitabah ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Dari Yahudi, dari Umar takok bagaimana mungkin mereka kenal Muhammad sebagaimana kenal anak mereka sendiri. Terus kata orang-orang Yahudi, kita menemukan Muhammad di Taurat itu dengan kriteria yang detail, dengan sifat yang detail. Jadi nggak mungkin keliru. Mulai lahirnya, fisiknya, bentuk perilakunya, perlakuan alam, terutama perlakuan alam, karena alam itu nggak pernah bohong, alam itu nggak pernah bohong. Tapi kata Ka'bul Akbar, kalau anak, tentu orang Yahudi kan nyun sewu banyak yang nakal. Bahkan beliau ngendikan zaman itu wala adri mata falunisa wala adri mata falunisa. Soal anak saya bahkan saya tidak tahu apa yang diperbuat istri saya. Maksudnya di komunitas Yahudi yang nakal, yang banyak selingkuh kan tidak ada jaminan kalau anak itu anaknya. Makanya beliau sempat ngendikan bal ma'rifati bi Muhammadin asyaddu bal ma'rifati bi Muhammadin asyaddu. Bahkan pengertian saya tentang Muhammad kalau orangnya ini itu asyad, lebih detail. Apa wa ma adri mata falunisa. Ya tentu ini di komunitas yang banyak perselingkuhan, banyak perzinaan. Tentu kan nggak ada jaminan kalau anak itu anaknya. Saya ulang lagi, tentu di komunitas yang perilakunya seperti itu. Zaman itu komunitas Yahudi yang ya'tunal fawahish biasa melakukan perselingkuhan tadi. Nah ini khazanah ya. Makanya benar Ibnu Hajar Al-Asqalani, Dalailun Nubuwah itu bahkan kita harus mendengar dari orang Yahudi. Termasuk orang-orang Islam sendiri, kata Atok bin Yasar itu mulai dulu ya Islam, tapi kita harus menstatuskan rawil Yahud dalam hal ini karena beliau meriwayatkan dari Ka'bil Akbar, rawin minal Yahud. Ya paham, geleng-geleng itu. Terus bayangkan dulu itu orang Kristen sholat di gereja seperti itu, orang Yahudi malah nyanyi-nyanyi nak sholat tuh, nyanyi-nyanyi ada lagunya. Nah yang benar-benar sholat sing yafuna fi sholat ikasufu fi milkital itu hanya orang Islam. Jadi ketika ada ritual sholat seperti itu kan, ya iki tenan. Napa ya iki tenan. Terus ketika banyak umat Islam yang hafal Quran, sementara pendeta Yahudi tidak hafal Taurat, itu terus benar betul qulubuhum masyahifuhum. Jadi yang menjadi mushaf mereka adalah hati mereka. Kalau terus nang sulusun tesi seperti gayat khuluna mancing sapa sulus al-jannah ing swarga biru hisabin lan tanpa hisab. Wasulusun de sepertiga yak tunai ku teka sapa sulus bidunu bihim lan ati-atine sulus wa khoto ya kumlan salah-sale sulus. Payu faru mongko den sepuro sapa lahum kedhe sulus. Wasulusun de sepertiga yak tunai padha teka sapa sulus bidunu ben lan pura-pura dosa wa khoto ya lan pura kesalahan idza min kan gedhe. Sepertiga itu dosanya besar-besar. Fa yaqulu wa ta'ala lil malaikah idza budalana sira kabeh. Fazino mongko nimbango sira kabeh hum ing sulus sing yak tunai bidunu bi wa khoto ya idza. Coba orang-orang yang dosanya banyak itu Anda timbang. Fayaqulu namung padha dawuh sapa para malaikat, ya Rabbana. Duh pangeran kita, wajadna metuki kita hime wong akeh asrofu ingkang padha israf sapa ladina ala anfusihim ing atase awak dhewe ne aladina. Wa wajadna lan metuki kita amalahum ing amale wong akeh minaduru bisa ing pira-pira dosa ka amsalil jibal kaya dene pira-pira sepadane gunung. Dosane sak gunung. Tapi ghairu annahum yasyaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu-satunya kebaikan mereka ya masih menyaksikan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fa yaqulu mongko dawuh sapa al-haqqu sapa Allah taala sing hak.
Fayaqulu mengko dawuh sapa al-haqqu sapa Allah taala sing hak dawuh ngene wa izzati wa jalali. Wa izzati demi keagungan ingsun, wa jalali lan kehormatan ingsun nggih samine izzah nggih keagungan, jalal nggih keagungan. La ja'altu orang gawe sapa ingsun. La ja'altu orang gawe sapa ingsun. Man ing wong akhlaso kang murnekno sapa man li kedue ingsun bisyahadati kelan kesaksian. Maksudnya kesaksian Allah ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ora tak gawe kaman kowe dene wong kadzdzaba kang gorono sapa man bi kelawan ingsun. Adkhiluhumul jannata birahmati. Jadi ada umatnya Nabi yang dosanya banyak besar seperti gunung, tapi mereka masih menyaksikan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makanya pada akhirnya tetap masuk surga. Karena kata Allah, siapapun yang pernah bersaksi dengan syahadah tidak akan saya samakan dengan yang mendustakan saya. Jadi sak fase-fase orang Islam itu ngakui eksistensi Allah Subhanahu wa taala, sementara ateis sama sekali tidak ngakui Allah Subhanahu wa taala. Adkhiluhumul jannata birahmati. Adkhilu mlebokno sira kabeh ing wong akeh sing dosane akeh tapi cek bersyahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah al-jannata ing swarga birahmati lan rahmat ingsun. Ya azza jawahiril uqudi agung-agunge mutiarane untean atau mutiara sing teruntai. Ukut itu maknane teruntai, maknane dene ikdun. Wa khula sota iksiri siril wujud lan sarine rahasiane wujud. Iksir suatu yang mahal, masih murni wong Arab nandaran iksir. Niki sifatnya kanjeng Nabi ya. Rasulullah Muhammad itu ibarat mutiara termahal dan sari dari semua yang terbaik. Mati hukau utawa sing muji panjenengan iku kasira niku wong sing pepeko. Maksudnya pepeko mbok kaya apa kamu muji Nabi tetap tidak memenuhi keagungan atau kelebihan-kelebihan kesempurnaan yang ada pada kanjeng Nabi. Jenenge mati huka kasir, orang yang muji jenengan kaya apa tetap tidak bisa memenuhi hakikat keagungan jenengan. Walau jaa senajan teko sapa mati huka bibatil majudi kelawan tek tenagane. Wawa sifuka te wong sing nyifati panjenengan ajizun ku apes an hasri masanging nyelesaikno perkara ki kuna manane gebak perkara hawe takang ngliput panjenengan min khisalil karami saking tingkah-tingkah kemuliaan wal judi lan kelomanan. Orang yang ingin mensifati engkau tentu tetap salah karena tidak bisa memenuhi kelebihan-kelebihan yang engkau miliki. Al-kaunu te alam raya iku isyaratun mu isyarah. Wa anta te panjenengan ya Rasulullah al maksudu wong sing disejo. Dadi sawangane ana srengenge, ana bulan, ana bumi. Iku kabeh mu isyarah nggo prasarana ape lahire Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenenge apa al-kaunu isyaratun wa antal maksud. Nggih kados kula wingi lah, kayak kita mau bikin film Pak Soekarno, harus cerita Bali karena sebagian keluarganya Pak Karno di Bali. Mungkin kita harus cerita Surabaya karena sebagian sejarah beliau di situ, harus cerita Jogja karena sebagian aktivitas beliau di situ. Semua itu tapi hanya untuk menceritakan seorang Soekarno. Sama kalau sama cerita Mbah Mun ya sama, harus cerita Lirboyo, cerita beberapa yang tapi nanti lakonnya Mbah Mun ya sama. Sebetulnya yang pokok itu Allah mau membuat nur yang bernama Muhammad. Tapi kan butuh sarana prasarana, dibikinlah bumi, dibikinkan langit. Ini apa al-kaun isyaratu wa antal maksud. Ya asrafa man mulya-mulyane wong nala kang merkule sapa man al-maqam al-mahmud ing makom sing terpuji. Al-maqam al-mahmud ing makom al-mahmud kang den puji. Waja'at lan teka sapa rusulun pira-pira rusul ning kopsika sange sedune sira. Ya banyak rusul sebelum kamu ya Muhammad, sebelum engkau ya Muhammad lakinnahum. Tetapi neutai para rasul birifati lan kemuliaan wala ulalan kehormatan nakal kedue sira wisuhudun iku pira-pira nyekseni wisuhudun pira-pira nyekseni ahdiru hadira sira kabeh ahdiru nekakno sira kabeh maknane mokusno sira kabeh kulo bagok ming ati sira kabeh ya maksara dawil albab wong sing duweni akal hatta jua sehingga jelasno ingsun aku maring sira kabeh aro isamaani ajjalil ahbabi ing singgasanane maknane pira-pira kawula paling agung. Al-maksusi kang den tertentokno bi asyrafil alqab lan api-api laqab. Ar-raqi kang munggah ila hadratil malikil wahhab maring hadrah kang yaiku hadrahe Allah sing dat sing wahhab. Jadi di antara sifatnya Nabi napa? Ar-raqi ila hadratil malikil wahhab. Seseorang yang bisa menembus sowan teng ngersane Allah Subhanahu wa taala. Hatta nadzara sehingga ningali sapa nabi ningali ila jamalihi maring jamalillahi taala keagungane wa taala bila sitrin kan tanpa tutup wala hijabin lan tanpa penghalang iku hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sening donya napa
saged sowan ketemu Allah. Mulane lil mukminina istija isuliqat hadza walil mukhtari dunyan sabatat. Jadi melihat Allah untuk orang mukmin itu nunggu nanti di surga. Tapi melihat Allah hadza walil mukhtari dunyan sabatat. Tapi ru'yatullah itu pernah terjadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu di peristiwa Mi'raj. Iku sifatnya apa? Ar-raqi ila hadratil malikil wahhab hatta nazara ila jamalihi bila sitri wala hisab. Falama ana mongko semangsane tumeka apa awanu zuhuri samsi risalati, apa wektune pertelane matahari kerusulan. Ketika matahari kerusulan harus mulai muncul fi sama'il jalalah ing dalam langit keagungan. Kharaja maqam yasbihi kelawan iklan nabi apa marsumul jalil, alamat-alamat sing digawe Allah. Di nabi bil mamlakat Jibril maring malaikat pemimpin yaitu malaikat apa? Jibril. Ketika nabi mau lahir Jibril dapat tugas ya Jibril he Jibril. Nadi gawe undangan sira. Nadi gawe undangan sira. Niku wajane fa'il napa? Fa'il terus nadi artinya ada ya terus sifatil ya li binai ala hasfi harfil illah. Dadi wajan fa'il napa? Fa'il terus nadi. Gawe pengumuman sira fi sairil makhluqat ing dalam semua makhluk. Min ahlil ardi sang penduduk bumi was samawat lan penduduk pira-pira langit. Ditahani lan seneng wal bisyarat lan ya seneng tahani sesuatu sing enak wal bisyarat. Jibril umumkan di segenap langit dan bumi bahwa mereka semua harus gembira karena akan ada lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ane pun ngandel kula, pokoke secara umum seneng luwih apik timbang susah, pun ngandel kula. Nggih seneng luwih apik timbang meskipun ekspresi seneng macam-macam, ono sing bengok-bengok, sing guyu-guyu pinggir kali, macam-macam. Sementing aja dhewean, Jadi anak guyu dhewean wis masalah kudu. Fa innan nural masun. Karena tadi ketika Allah bikin Rasulullah itu pengumumannya Allah kita semua harus senang. Bitahani wal bisyara. Fa inna nura mongko sak temene nur al-masun kang den jaga wasirra lan rahasia al-makmun kang den simpen alladzi kang aujatu kang mujudna ingsun hu ing nur qabla wujudil asa sedurunge wujude kabeh perkara wa ibda'il arti lan sedurunge gawe bumi wasama ilan sedurunge gawe langit iku angkuluhu iku mindah ingsun dadi khobare wadah fa inna nural masun napa fa inna nural masun khobare inna angkuluhu fi hadhil lailah iku angkuluhu fi hadhil lailah. Jadi nak maknane ngene, nur yang tersimpan dan rahasia yang tersimpan yang saya ciptakan nur itu sebelum aku menciptakan langit dan bumi. Malam ini angkuluhu iku minda ingsun ya. Dadi napa khabare fa inna napa iku angkuluhu napa iku angkuluhu minda sapa ingsun hu ing nur fi dilailati ing dalem iki bengi ila batni ummihi maring wetenge kandungane ibune nur masruran hale seneng. Ya amlau kang ngebak-ngebai ingsun bihi kelan nur alqauna ing alam raya tak kebai nuran ing cahaya. Jadi dengan adanya Rasulullah seluruh dunia itu bercahaya. Ya akhirnya ngerti pangeran, ngerti salat, ngerti zakat itu semua jadi nur dalam kehidupan kita. Amlau bihil kauna nur. Jadi makanya kita semua harus mati-matian. Wong Yahudi wae ngakoni Kanjeng Nabi. Nah sing ra ngakoni iku sing wis hasil napa? Sampeyan kula darani Atok bin Yasar. Niku artine wong Islam ya tabiin tapi rawil Yahud. Karena dia punya guru itu orang Yahudi. Jadi di bab iku ya ilmu Yahudi ya. Di bab iku ilmu tapi yang masih orisinil yang masih orisinil. Sing masih orisinil itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifunahu. Jadi aku ngomong Yahudi iku bi tibari makana dulu memang Kabul Ahbar itu pernah Yahudi. Makanya kenangannya dia ngaji sama bapaknya ngaji napa Taurat. Nah, Atok itu yang mulai dulu Islam, tapi dia rawil Yahud. Rawil Yahud. Tapi Yahudi sing edisi orisinal Edisi orisinal ngakoni kalau definisi Nabi akhir zaman seperti itu. Ya detail sekali maulidu bi Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanu bisyam. Wes wa akfulu lan nanggung ingsun hu ing nur yatiman hale yatim wa utahhiru lan nyucakno ingsun hu ing nur wa ahla baiti lan keluargane Nabi tadhiran lan nyucakno tenan. Jadi eling-eling sausi lahir Nabi ku normale apa amla ubihil kauna nur. Semuanya harus berupa nur. Fahtazza mongko dadi guncang. Ihtizaz iku guncang sing krana seneng, ora guncang krana penyakitan mboten. Dadi wong Arab nak muni seneng banget iku ihtazza napa? Fahtazza mongko guncang krana seneng. Apa al-arsyu aras? Toroban kelan guncangan sing tenanan, wastibsaran lan guncang sing seneng. Jadi ketika Rasulullah mau diwujudkan secara fisik, niku fahtazzal arsyu torobau
wastibsyara wasdada lan tambah apa kursi oleh tambah hebatan apane wibawane wa waqaran lan ketenangan wamtala lan dadi kebak apa samawati pira-pira langit anwaron khali rupa pira-pira nur wadajjat lan gemuruh sapa al malaikatu malaikat oleh gemuruh tahlilan khali maca tahlil muhallilina wa tamjidan lan maca tamjid wastighfaran lan maca istighfar ada maca ping 4 alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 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 walam tazal ummuhu tara anwa min fakhrihi wa fadlihi walam tazal lan ora gingsir-gingsir sapa ummuhu sapa ibune nabi ku tara ningali sapa ummuhu anwa'an ing pira-pira warna min fakhrihi saking kebanggaane nabi wa fadlihi lan keutamaane nabi mulai di kandungan sampai lahir ibunya itu ndak henti-hentinya selalu melihat keajaiban yang semua itu bukti kehormatannya Kanjeng Nabi ila nihayati tamami hamli tumeka maring sempurnane kandungane Kanjeng Nabi falamastadda moko semangsane banget biha kelawan ummihi apa atolku apa nglarani kelahiran ya nglarani ku ben dadi kaya umume wong tentu tidak ngalami ekstrim kaya umumnya ibu-ibu tapi ben kaya umume wong itu redaksional apa falam mastadda bihat tolku fi izni rabbil khalqi kelawan izine pangerane makhluk sak donya wa doat mongko ngletakno teng lahirna sapa ummuhu sallallahu alaihi wasallam nglahirno al habib ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirno sajidan hale wong sing sujud syakiron tur hale wong sing syukur hamidan tur hale wong sing muji pangeran. Dadi Nabi lahir dalam keadaan sujud dan membaca utawa menunjukkan syukur. Kanahu kaya sedene Nabi al-badru iku rembulan utawa purnama fitamami ing dalam sempurnane al-badru. Ya mungkin mahalul jami mangke seniki mugi barokah lala pas malam Senin apa? Pas malam Senin pas ngliwati mahalul apa? Ya padahal niki alami. Kula maknane masyhur ya Nabi salam alaika munfaham ya Rasulullah salam alaika ya Habib salam alaika sholawatu alaika niku dohire manane. Asyraka dadi cumloro apa al-badur rembulan alena ing atase kita. Rembulan purnama telah muncul ke kita. Faktafan mongko dadi samar minhu sebab badrin apa al-buduru pira-pira lintang. Jadi dengan munculnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai bulan purnama, tentu bintang-bintang kecil menjadi tidak kelihatan. Hanya dulu ketika Musa begitu dominan di dunia, Isa begitu dominan di dunia. Tapi setelah lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentu beda karena yang sang bintang sudah hadir faktafat minhul budur. Mislah husni kaspanane kaapiane panjenengan gandeng panjenengan maroena ora tau ningali kita. Qatu ya wajah sururi he wajah keceriaan. Ya jadi sifatnya Nabi wajahnya nyenengno terus didelok ora merengut. Lan ojo geman merengut. Wis nikmati wae. Melarat sik goblok wis nikmati. Kabeh kersane pengen. Antau te jenengan ya Rasulullah iku samsun ibarat srengenge. Antau te panjenengan iku badrun ibarat rembulan. Antau te panjenengan nurun iku nur sing faqo nurin sak dhuwure nur. Anda itu cahaya di atas semua cahaya. Antau te jenengan iku iksirun iku emas sing murni, emas sing ghalin lan emas sing larang. Antau te panjenengan misbahus suturi iku sing dadi cahayane pira-pira do pira-pira ati. Ya habibi kekasih ingsun ya Muhammad ya arusal khafiban he wong sing ibarat mantene alam raya. Jadi kamane manten itu maknane orang yang jadi objek fokus pandangan apa? Ciri khasnya arus apa? Orang yang jadi objek fokus pandangan. Dan Nabi itu ibarat pengantennya alam raya ini. Di alam raya zahir cek batin karena menjadi sudut objek pemandangan. Sini apa ya arusal khafikan. Ya muayyadu zat sing nabi sing dikuatno. Ya nak maca tetep rofa mergo munada alam mufrad doma ya Allahu ya Muhammadu. Dadi nak maca tetep ya muayyadu ya mumajjadu. Nak pas mboten napa nazuman ya pas mboten napa nazuman. Ya muayyadu wong sing dikuatno pangeran ya mumajjadu zat wong sing diagungno pangeran ya imam al-qiblaten wong sing imami dua kiblat. Karena Nabi pernah madhep Baitul Maqdis, ya nanti madhep Ka'bah dan berakhir dengan madhep Ka'bah. Nane ya imamal kiblaten. Nane temeka untuk masjid apa? Kiblaten. Karena masjid yang menjadi awal pindah kiblat. Manute sapane wong roani ngali sapa man wajah kae wajah panjenengan yasat mongko mesti bejo sapa man. Ya karimal waliden he wong sing mulya wong tuane loro. Ini semua ahli sunnah sepakat nak abai nabi cek abai atau ibuke kabeh karimal waliden. Artinya dua-duanya mukmin apa dua-duanya mukmin.
Wow, kados wingi-wingi ngaji wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wa sitatuhul muntaqa. Mosok nabi ku nur yang suci kemudian harus pernah berdomisili di wong kafir, padahal wong kafir najis. Mane kita harus berkeyakinan abai nabi ila Adam iku pokoke kabeh tiyang-tiyang suci. Hauduka sofil mubarrad. Hauduka utawi kolam panjenengan asofi sing bersih al mubarrad sing dingin. Wirduna yaiku dadi tumekane kita yaman nusyuri ing dalem dinane kiamat. Jadi apa al haudul awsar telaga nabi itu bersih dan insyaallah kita semua akan sampai ke sana yaman nusyur. Maro aena ora tau ningali kita al isa ing unta sing putih, iku unta sing putih, iku hanat, iku mengeluh wal is bisura kelawan berat sing supaya dihilangkan ya illa ilaika kecuali maring panjenengan. Saya tidak pernah melihat unta yang kecapean dan kemudian bisa ngomong, bisa ngeluh, bisa curhat kecuali pada panjenengan. Masyhur itu ada orang Bedui sing asqala isahu. Sing wong Bedui iki kalau mempekerjakan untanya itu di atas rata-rata, kurang dikeimangan tapi dipaksa kerja. Sehingga cerita unta ini langsung sungkem ning ngarepe Kanjeng Nabi curhat. Bos saya itu memperlakukan saya tidak wajar, mempekerjakan saya tidak wajar. Terus Bedui tadi diceluk ya Rasul. Diceluk Kanjeng Nabi, ya Arabi, kamu ndak insaf, unta kamu gini terus akhirnya asyhadu annaka Rasulullah, engkau itu Rasulullah. Mereka paham omongane unta. Jenapa mara'ainal aisa hannat bisura illa ilaika. Saya tidak pernah melihat unta mengeluh kecuali pada jenengan. Jadi surah itu hamlil asqal, mengeluh karena sering dipekerjakan secara ekstrim. Wal ghamamatu te mendung ukut azalla, teman-teman niup-niupi apa ghamamah kados wingi sing berjanji. Lawal mala utawi para malaikat sing langit kabeh iku sallallahu padha maca selawat sapa mala alika ing atas sira. Nah ana sing maca sallu ya sallu mbok ya maca selawat sira kabeh alika ing atas sira. Dadi nek sallu ya berarti sallu fi'il amar, paham ya salli salliya sallu maca selawat sira kabeh alika ing atas sira. Nak sallau berarti wal mala utai malaikat iku sallau wis padha. Mergo nak sallau berarti fi'il mandi. Wa atalan teko kang sira pal udu apa kayu yakti khale nangis sapa ud. Wa tazallal lan bersimpuh sapa ud benade ka ana ing kersane panjenengan. Sing kabeh cerita wingi ini. Jadi ada jiz'un nakhlah, ada pohon kurma yang dulu dipakai khutbah Nabi, kemudian tidak dipakai. Itu nangis-nangis supaya digunakan lagi. Ini wa ata kalau udu ya beki wa tazallal benade. Wastajarat nan jaluk selamat ya habibi kekasih ingsun ing daka ana panjenengan apa adobyu apa kewan dop annufuru kang mlayu. Jadi ceritane iku ana ndop tergiling lho, cara kowe tergiling mbok landak ora ros wae walhasil ana ndop utawa kewan lah utawa kidang pokoke kewan lah. Ya dobyu mbok kidang pokoke kewan lah. Cara bangun Arab napa? Iso wae tambah ya Arab. Niku dibedak wong Arabi kecekel. Pas kecekel niku matur, sing kecekel tenan pancen. Nah, orang itu kan enggak boleh ganggu rezekinya orang lain. Berarti dob iki wis jatahe milik Arabi tadi. Pas kecekel digawa Arabi mau terus. Matur ya Rasulullah, saya ini punya anak kecil yang harus menyusui. Maka saya minta saya dilepas dulu dan saya janji setelah nyusui anak saya, anakku mandiri, saya akan kembali ke tempat ini. Terus si Arabi ngomongin Nabi, "Colno sik, engko nak ban nyusui anake balekne cekelna." Lah itu persis kejadiannya gitu. Si dok tadi pulang, nyusui anaknya, terus anaknya mandiri balekne. Jadi cekel Arabi ya terus disembelih wis ribet wong Arabi. Tapi walhasil itu enggak kalau enggak Nabi tidak bisa, apa? Kalau udah Nabi tidak bisa. Paham? Landai gak bocor lah tuh ditane. Lah iya berarti karo iso wae lagi apa? Nyusui. Intama satul mahamil nalikane padha nenani sapa ngake al mahamil ing grogro barang sing abot. Watana dolan padha budalan sapa ngake lirohil krana budalan. Citu teko ingsun ing wong ngake wadamu khale utawi napa air mata iku sailun mili. Kultu matur ingsun kif mandeka panjenengan limaring ingsun ya dadi lurit dadi. Hal tu hamil mbok yo beto panjenengan limaring ingsun rosaila ing grogro tugas. Ayu hasyukul jazilu he wong sing pantes dirindukan syukun rindu al jazilu sing agung. Dadi walhasil hubungannya sahabat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu luar biasa. Kalau Nabi jalan-jalan itu ya Rasulullah, apa ada tugas untuk kami, apa ada dalil untuk kami. Walhasil mereka semua merindukan anjuran-anjurannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nahwa hati kalmanazil ing sepadane mengkono-mengkono tempat bil asyi ing dalem wektu sore wal bukuri lan wektu esuk.
Kuluman kabehane wong fil kauni ing dalam alam raya ku hamu iku padha kepengin sapa kuluman fil kauni. Semua orang tuh ingin menuju kamu ya Rasulullah. Fika ing dalam panjenengan ya bahil jabin he wong sing padang pilingane. Walahum lan iku tetep kedhe man. Fika ing dalam panjenengan gharamu cinta. Gharamu cinta sing ekstrim. Mulane ning lagu-lagune Habib Syah apa? Ya ghorami, manan cinta sing ekstrim wong Arab nadarene apa? Ghoram, apa? Ghoram. Wasiyakun lan bronto wa khaninun lan hanin. Hanin iku ngeluh, mesti ngeluh sing krana hanin itu rintian yang kena cinta wong Arab darane hanin. Fi ma'anika ing dalam pira-pira maknane panjenengan ala namun te pira-pira manusa kota badat. Dadi sapa anam khairina bingung kabeh. Untuk mensifati jenengan secara sempurna semua orang itu bingung. Antau te panjenengan nirusi maring para rasul khitamun pungkasan. Antau te panjenengan mola maring Allah taala wis sakurun akeh syukure. Abduka utai pendereke panjenengan al-miskinu kang miskin yarju ada para sapa abduka fadlaka ing anugerah panjenengan sing aljama kang akeh banget al-ghafiru utawi fadluka wa al-ghafiru akeh ghafir manane akeh nyepurane fika ing dalam panjenengan kon ahsan tu teman-teman bagus ingsun doni ing don ingsun ya basyiru ya nadhiru fa alhisni mongko kula aturi nulungi panjenengan ingsun wa ajir lan kula aturi nyelamet panjenengan ingsun ya mujiru he wong sing iso nyelametno minas sairi sangen neraka sair. Dan ini kita mulai masalah mbek buku sebelah karena minta seperti ini dianggap minta kepada Kanjeng Nabi. Padahal hakikate kita mau wasilah mbek Kanjeng Nabi. Ya hiasi he wong sing iso nulungi ingsun ya maladi he wong sing dadi sandaran ingsun. Fi mulimatil umuri dalam urusan-urusan sing berat. Sakda bejo sapa abdun kawula, asline Saida. Pertama kang teman-teman kebak sapa abdun, kabak bi mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lah wong nak wis kebak seneng Nabi mesti wanjalalan dadi ilang aku sanggeng man apa aljanji nusu sak. Fika ing dalem panjenengan ya badrun he wong sing dadi rembulan tajalla pertela apa badrun. Mestine ya badru tapi menurut syair diwaca apa badrun. Fala kamu kaya tetep panjenengan alwasul hasinu te sifat sing apik. Laisa ora ana sapa aska wong sing luwih bersih mingga dibanding panjenengan aslan babar pisan. Ndak kan ada orang yang lebih ganteng ketimbang engkau ya Rasulullah ya Jaddal Husain he mbae Husain. Fa'ale kamu kaya ngatasi panjenengan Allah ta'ala sallallahu maca selawat sapa Allah daiman ing dalem salawat lawas tu leduri tur sepanjang masa. Ya waliyal hasanati zat sing nguasai kebaikan ya rafiat darajat iki mulai teng Allah langsung. Sause fa'ale kawu sallallahu niki mun tentang Allah. Kafir kala aturi ngafaroi panjenengan anni adzinuba. Semoga dosa saya wong kau hilangkan. Waghfir annis sayiati dan semua kesalahan saya jenengan sepuh. Antau te panjenengan ya Allah ghafarul khotoya zat sing akeh nyepurane kesalahan wa dzunubi lan nyepura-pura dosa al-mubiqati kang rusak. Antau te panjenengan sattarul masawi wong antau te panjenengan ya Allah sattarul masawi zat sing nutupi keelekan. Wa muqilul asarati lan sing batalo pira-pira kepleset. Maksudnya nulungi wong sing kepleset. Alimus siri utai panjenengan zat sing ngerti barang rahasia wa akhwalan banget rahasia. Akhwa iku khofiyanu samar na akhwa banget samare. Mustajibu da'wati terus sang nyembadani pira-pira dosa. Rabbi do pengiran ingsun farhamna moko kula aturi melasi panjenengan ing kita jaman halis kabehane bijami sholihati lan sakabehane ngamal saleh. Wa sholatu wa utai sholawati Allah utaksha iku iso ngliputi apa sholatu wa ada tahrirus suturi padha karo hitungan tulisan-tulisan sing tertulis. Ahmad rupane Kanjeng Nabi Ahmad Al-Haji Muhammad Shahibul Wajib Muniri kang duweni wajah sing jelas sing padhang. Wa walidalan tindaherna sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maktunan haridin sunati bi'ajla'ina ya kelawan tangan kekuasaan Allah. Makhulan turut den kei celak dikuhlil hidayah kelan celak hidayah. Fa asyraka mongko dadi padhang dibahaihi sebab nure Kanjeng Nabi. Apa al-fadha apa alam raya. Wa ta'ala alan dadi jumlorot apa al-kaunu dunya. Min nurihi sanging nure Kanjeng Nabi wa adolan dadi padhang apa al-kaunu. Wa taqalalan manjing. Fi abdi bai'ati dalam akad biat ning Kanjeng Nabi. Sapa man wong bahagia kang ijek kari sapa man nal khala iki sing pira-pira makhluk ini alhamdulillah banget. Kama dakhala kaya oleh manjing fiha ing dalam biat sapa man wong madha kang musliwat sapa man. Nah ini sifat sing nek wong alim ra iso. Dadi dawuh Syekh Abdurrahman Al-Farj Ad-Dibai kepada Rasulullah itu biat untuk iman kepada Nabi. Saya ulang lagi ya. Komitmen iman kepada Nabi itu diwajibkan oleh Allah. Saya ulang lagi, diwajibkan oleh Allah pada orang yang menangi Nabi, juga pada orang sebelum Nabi, juga pada orang yang setelah Nabi. Jadi gampangannya Nabi Isa kan qabla Rasulillah Muhammad. Cara zahir kan Nabi Isa qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Musa cara zahir qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Ibrahim ya cara zahir qabla Rasul. Tapi kabeh mbek Allah diputus
dipeksa dikongkon melok biat ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo Nabi hakikate sayyidul awwalin wal akhirin. Nah, kita pun ya beruntung meskipun kita enggak menangi Nabi tapi ya melok genderane Kanjeng Nabi. Iki jenenge apa? Wa dakhala fi aqdi bi'atihi man baqiya minal khala'iq kaya kowe-kowe ini kama dakhala fiha man madha. Makanya Nabi sayyidul awwalin wal akhirin karena Nabi sebelum Nabi pun ikut bi'ate Nabi. Masyhur ngendikane Nabi. Laukana Musa hayyan nama wasi'ahu illa ayatabi'an. Umpama Musa isih urip ya tetep dadi anak buahku. Dadi ndekne iso dadi nabi, iku mergo ora bareng mbek aku. Bareng aku dadi anak buah. Dadi kamane pokoke kudu melok napa? Mulane disebut ana sayyidul awwalin wal akhirin wala fakhra. Tentu Nabi ngendikan seperti itu tidak niat sombong, tapi itu faktual, satu kenyataan sing dikersakno Allah Subhanahu wa taala. Jenenge bahasa Arab napa wa dakhala fi aqdi bi'atihi man baqiya minal khalaiqi kama dakhala fiha man madha. Awalu fadilatul mukjizat utawi kawitane mukjizat iku fi humudi nari Faris. Kelawan matine geni sining Persia kados cerita wingi teng Berjanji. Ada api abadi di Persia yang disembah orang Majusi. Itu beratus-ratus tahun tidak pernah mati. Ketika Nabi lahir langsung mati pletes. Wasukuti syurufat lan cebloke boro-boro berhala. Warumiyat lantin balang mupasayat ini boro-boro setan nasama isangin langit disyurubil mukhriqat kelawan lintang-lintang sing ngobongno. Jadi dulu para dukun itu dapat informasi dari langit. Barokah jin-jin sing iso menyadap langit. Sausé Nabi lahir, setan-setan sing mara langit diantem lintang. Waro jalan badi sapa kulo jabarin saben-saben sing sombong minal jin sanging jin wa huwa utawi kulo jabarin minal jin bi salati saltanihi ku dalilun dadi ina khadiun tur tegese ina dillah yo ina khadi manani ina jin-jin sing biasane mlete iso dolanan ning langit saiki ra iso iku dalilun khadi lama ta'ala komin sanarusan semangsane dadi napa dadi kesandung utawa dadi napa dadi kalah min sanahun nurusate karena terkalahkan oleh nure Kanjeng Nabi as-Sati sing mencorong wa asyraqa lan dadi padang min bahaihi sanging sinare Nabi apa adhiya ulame apa adhiya apa sinar alame kang jumlorot. Terus ning era modern kan ono kitab Madaih anyar karangane Habib Umar jenenge apa adhiyaul lame. Terus kitab Madaih niku kuwat hatta urida. Sigo den pentokno sapa Nabi sawise Nabi lahir dipentokno alal marodi ing atase pira-pira wong wedok sing kersa nyusui. Punika niki mengke langsung mahalul qiyam badhe niku langsung selesai. Monggo. Ayo dong masih sing biasane mahalul qiyam sing nganggo lagu biasane. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika asyraqal badru alaina fataqat minhul buduru misla husnika maraina qatu ya rajat sururi anta syamsun anta badrun anta nurun
كالصف المدرج مرحبا وردنا يوم النشور مرحبا ما رأينا العيد هنت مرحبا بالسرى إلا إليك مرحبا والغمام قد أضلت مرحبا والملا صلوا عليك مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جاد الحسين الله مرحبا مرحبا وأتاك الأسر يا بكير مرحبا مرحبا وتدلل بين يديك الله مرحبا مرحبا والشجرات يا حبيبي مرحبا مرحبا إنك ذابي النفور مرحبا مرحبا عندما شهدت الصحابي مرحبا مرحبا وتنادى للرحيل الله مرحبا مرحبا جئتهم والدمع سائل مرحبا مرحبا قلت كيف يا جليل الله مرحبا مرحبا هل تحمل لي رسائل أيها الشوق الجزيل نحواتك الغادر بالعشي والبكور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك كل بك ورهام بك يا خير سبيلي ولهم بك ظلام واستياب وعنين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله في معانيك الأنام
أحسنت ظني يا بشير يا نذير فأعذني وأجرني يا مجير من السعير يا رياسي يا ملاذي في ملمة الأمور سعد عبد قد تملى وانجلى عنه الحسين الحزين ليس أزكى فيك عقلا فاذكر يا جد الحسين وعليك الله صلى دائما طول الدهور يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات مرحبا يا مرحبا يا نور العين الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا رب صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله كفر عني يا ذنوب يا الله واغفر عني السيئات يا الله أنت غفار الخطايا يا الله الذنوب الموبقات يا الله أنت ستار المساوي يا الله ومكيل الأثرات يا الله عليم السر وأخفى يا الله مستجيب الدعوات يا الله ربي فارحمنا جميعا يا الله بجميع الصالحات يا الله صلاة الله تغشى يا الله عدد تحرير الصدور يا الله أحمد الهدي محمد يا الله صاحب الوجه